Iki daya iki. Kam tak bolan baleni. Wahu. Segoho. Daya iki plus daya iki. Yo. Sampeyan ngene tenan. Karo bapakmu. Bapakmu Pak. Ya digeprekno. Kurang piye lah, kurang tukune pesene tapi ngenteni nah. Enak, enak apa ora? Enak. Enak. Enak apa le? Enak apa ora? Enak apa ora? Ngombe, jimuknya ngombe. Kuwi nutupi jawane, kuwi nutupi kuwi. Bulan, enak apa ndok? Nah, kae. Kedayo e kuwi teko desa. Iki malah order saking kaken paling. Nah, kae padha mangan. Iki rong kabeh iki dulure iki. Kabehna tenan. Iya, asline ora tuku dhewe malah enak. Tuku dhewe antri. Iki bayeke iki. Mosok kok entah to? Kok koyo ngene iki menang. Lah, iki sambel apa saus, Dok? Saus. Saus sambel paling. Kurang crispy. Kurang crispy. Tapi lak gelem antri rono dhewe ya ora. Ora ngono kuwi piye? Kan pesenan. Sambelnya ngene. Sambelnya sambel. Mantap. Mantap. Ini sambel ayam geprek. Ayam geprek sambil nganu kuwi apa sambil mecon sambil mecon lho oh diulek lek ben krasa pedes e kae sing tukang mau dicon toko di video kok digoreng nek entar. Heeh, digoreng nek. Cek oke. Cek oke to? Engko sing digoreng. Goreng sak ngene lho. Iya, sak mono kae. Heeh, digoreng nek, digoreng nek. Heeh. Lah iki wae teko kampung iki. Lah aku lak pesen malah cek putih tapi digoreng nek iki. Greh sing teko nganu. Heeh, greh. Gawa greh mau. Kok kampung gak nek greh barang.